Aja ditinggal kapribaden ngati murah Bako keri ing jaman sing eling Lele apa-apa iku budaya Pancene bener kandang matur gunging penuwun. Iya. Nggih. Sugeng dalu macange Mbak Limbuk, Sugeng dalu. Pak Dalang. Inggih, sugeng dalu Mas Dodo. Pripun pawartosipun jenengan? Alhamdulillah sae, Mas. Alhamdulillah. Sehat nyelak nggih ngaten to? Nggih pangestu panjenengan dugi mriki kanthi sehat. Alhamdulillah. Lancar perjalanannya luar biasa. Wah, jan. Wah jenengan dugi mriki jam pinten, Pak? Wah, kula bar magrib mun dugi mriki. Mas. Magrib mau dugi mriki. Ampun. Berarti jenengan disiplin waktu. Wah, nggih, ngono iki man kula ewangi bar subuh pun mboten tilem kok kula. Lah kok ngoten? Lah engko eling-eling kok tanggapan seneng. Wah nggih, sami kalih kula. Petuk, Mas. Lah nek eling-eling tanggapan seneng niku sami kalih kula. Nggih, Lah Pak. nek ngeten kan perekonomian naik, Pak. Betul. Nggih ta? Iya. Cocok. Niki luar biasa niki teng dusun pundi, Pak? Mojo legi, Mas. Mojolegi istimewa. Saestu, Pak. Pripun? Nembe dugi mriki mawon sambutane saking panitia ketinggal guyub rukun. Betul. Sayuk sayekto kati, Pak. Ngeten iki. Piye? Sayuk guyub Oh, guyub. guyub. Ampun dicernanan niku. Wah repot mangke. Lho estu lho Pak, Iya, dugi iya. mriki kula wau medal mriku Medal. Medal sebelah mriku Pak. Ya. Mriku ditutup des mobil langsung diarahke kalih panitia. Panitia diarahke mriku ngiri. Mriki mlebet gang terus pinggir kali mriki lho, Bu. Mereka. Ketingale kula badhe dijegurne mriku ketingale. Ora masalah wong kodhok ya iso nglangi no. Iya jelas. Nggih mboten? Iya no, cah Wah, kene. saestu kula remen sangat. Nggih. Bahwasanya beliau-beliaunya menghargai, kita juga menghargai, Pak. Iya, Gitu. Remen piyayi mriki ugi ngoten niki, Pak. Niki istimewa. Atase dusun kados ngeten niki kok saged gelar wayangan Wah. bintang tamu luar biasa. Wah. Tepuk tangan kangge dusun Mojo legi. Mojolegi. Betul. Niki nek mboten masyarakate guyub rukun terus sayuk gelem urunan lho. Urunan mboten, Bu? Urunan Mas. Urunan tujuane urunan iki siji Bu, namung nyenengke jenengan urunan kanggo piyambak jenengan, pokoke sedaya niki kangge jenengan. Mboten tek kangge perangkat-perangkat mboten. Nggih to Pak nggih? Nggih. Nyatane acara ngeten iki nggih saged rame guyub rukun jenengan seneng napa mboten Bu? Seneng napa mboten? Nek jenengan seneng muga-muga niki tanggapan saulan ping pindho wayangan. Setuju? Ya karek jenengan gelem urunan apa ora ngoten wae kok sok. Lagi ngoten nggih, Pak. Betul. Nggih. Dangu mboten panggih jenengan pun ping kalih kula panggih jenengan. Alhamdulillah. Wah, Jenengan lek ditanggap teng mriki pun pinten, Pak? Kula ke tahun 97 Mas. Bah iya. Sowan mriki. Lha ki sing babat dalan kene ta iki. Berarti jenengan pun ping 24. Oh nggih niku pokoke kelong 6. Sing 3 tahun corona, sing ping 3 digenteni dalang liya. Berat. Oh, mboten napa-napa. Nggih. Tapi kan badhe niku tesik jenengan Nggih, meleh. tegese niku penyegaran ngono lho Mas. Nggih. Ganti Berarti ganti. jenengan termasuk membre Mojolegi. Menawa. Apa? Ditresnani kali warga Lah, mriki. yang Nggih ta, jelas Pak, nggih? itu, yang jelas itu. Nggih, nyuwun sewu, Pak. Dalem tentu. Enten kewan. Ya, Dalang kok dikek ibu-iburan ki dalang apa to jane? kuwi ngono kuwi ya permisi. Sadurunge ke mak blek ngene, Ya kenging apa? kowe iki ngomong Pak enten kewan teng klambi sampean kula liye nggih ngono lho. Lah kula ki wis kadung ngangkrap kalian jenengan kok kowe. Awake dhewe kan wis kanca ngopi to, Pak. Iya, kanca ngopi no ya banter-banter le. Lah kenging apa? Bek ngene aku iso kaget aku. Lah jenengan krasane pripun? Mak bek ngono. Lah niku kersane jenengan tambah oh, ngoten. Oh iya. Nggih to? Iya. Kowe nyapa to Mas kok jawil. Tak omong ngono lho Pak ya. Pengen ngomong. Ya, Ya omong iya aja angger omong. omong gantian to bar kowe aku. Mawa desa mawa cara Mas. Paling gak iya omong-omongan ya diatur ditata. Kersane mboten dumpyuk omongane. Gak tumpang tindih. Lah nggih ngoten nggih Pak nggih. Iya kudu ngono. Apa Dadi meneh dipirsani kepenak. wong akeh ya Dipirsani to. kali warga mriki lho. Kalau ketok kompak dagelane. Mojolegi to. Mojolegi luar biasa. Benda. Ya, paham kowe. Paham to.
Ini nek pengen ngomong karo dalange ya gentenan. Oh. Nek aku omong kowe ndang muni tir, kok aku ganti sing mundur, kowe sing maju. Omong. Aku dir kowe meneng. Meneng. Ngoten nggih Pak nggih. Nggih, siap. Kersane adil kepenak anggenipun ngomong ngobrol kalih panjenengan. Betul. Nggih. Heeh. Luar biasa dalu punika, Pak. Saestu. Wis pokoke napa nderek dedonga kagem sedaya warga mriki, mugi-mugi tansah pikantuk berkah barokah. Amin. Sinaketke rezekinipun. Amin. Tir kejaba niku Mas, nggenipun panjenengan kala rawuh wonten mriki niki nggih wujud kemanunggalan sedaya para warga masyarakat Mojalegi. Tir leres, Pak. Wujud manunggal guyub rukune warga Mojalegi niku tersirat dalam dalu punika. Nggih. Nyatane saged ngrawuhke jenengan Ya. kula sak sedayanipun ingkang rawuh teng mriki. Tir. Tir lah anane aku lan sampeyan teko kene iki Mas. Aku harus sampean didhawuhi supaya atur lelipur. Nggih. Jangkepi Mas Komet, jangkepi hajat niate bersih desa sing neng kene iki. Nggih. Ising digelar tiap tahun Mas Komet Tiap neng kene. tahun. Tiap tahun kudu wayangan ngono. Tir. Nggih, soale napa to? Wonten sedekah dusun iki awujudipun napa? Nguri-nguri kabudayaan. Kabudayaan. Ngreksa bumi mriki bilih Bener. punapa bumi mriki pinaringan mulya subur. Tir kejaba ki Mojalegi iki nek dieling-eling bener apa sing mbok kandhake Mas. Iki mung sak baris nanging ora kena sina genteng. Wayangan iki dirajing kaya ngene, ngrawuhke komet dodok Leres, saka leres, kono. Lho, leres. biayane pira? Jali aja ngono kuwi. Kathah lho. Kathah. Iya Nggih, to? nggih. Heeh. Ha mula kuwi. Ya nggih. Iya. Mula kedadi sengkuyung Iya. dipari panglipur sing becik. Mula kang saka kuwi aku sampean kudu matur nuwun Leres. nyang para warga masyarakat Leres, Pak, Mojalegi. leres. Heeh. Awake dhewe iki nggih tontonan nggih kedah dados tuntunan. Iya, heeh. Tir. Aku omongku kapan kowe omong Aku rong tir pisan kowe pindho. Ngeten iki lho, Pak. Dalange bareng kaya melok tir nyapa to? Lah kowe kok malah nyeneni dalang iki punjre ning kene dalang. Alah lak bengi iki jajal biasane. Biasane nyapa? Kowe ra ro Dik. Lah ra roh nyapa? Bakul ndok. Aja ngawur kowe omongan. Iki Pak Dalang disepuhne wibawane dhuwur. Wani ndokmu rasa netes. Kok sondokku ki urusane apa to Mas? Kowe kok ngurusin ndokku nyapa lho? Aku saking akrabe Pak Dalang ki sesepuh disepuhne. Wis terus. Lah kok mbok omongi bakul ndok ki omonganmu sing genah lho. Napa leres to, Pak? Lho, leres. Iya. Anu biasane ngoten niku ndok asin. Alah kok ngurusin ndok asin barang nyapa to? Aku takon tak sisan. Kowe ki sir tuku apa njaluk? Mboten nggih. Apa dumu? Nyuwun to mrene. Pak Dalang niku ndoke wah suwae sae, Pak. Sae. Piro ndoke? Urung. Teng Mojalegi niki kula wah luar biasa. Iya. Salah satu dusun ingkang sangat maju. Saking maju. Oh, gak tir. Jek tartir. Ya kowe omong dhewe, Pak Iya, kirim sampun rampung ngono Pak lho. kirim pun. Genahno to, Cak. Nggih. Wis tiring. Ampun titir lho. Oh, mboten. Lah teng mriki ini saking majune, Pak. Nah, Niki iwak mboten purun teng kali. lho, lah kok ora gelem Ngono, kali? warang. Saking majune dusune kok Hah, Maksudnya? iwak nang jeding. kok iso Aku to? ora percaya ngene Pak Di. Aku arep pipis mengko lho lah kok ngene ngono. Lah terus Nilak wedi. Kowe ape pipis iwak nila ning jeding. Heeh. Piye kliwar kliwur. Lengos. Nila kuwi. Ngerti aku kuwi lho. Heeh, lah terus? Aku ya tak delikne meneh utang nila wedok lho umume nak nila. Iya. Nek lanang no paling ya wanto. Wanto, nek nila wedok. Nila Bener. wedok. Bener. Lah terus sida pipis kowe. Gak sida. Lah nyapa? Diwakili nila kuwi mau. Kok ngurusin nila ki iwak lho ora masalah kok Nggih. iso. Niki enten apa, Pak? Lho, kok enten apa piye to kowe iki? Mate piye nak anu kan? Jelas wonten adicara bersih dusun kados ngeten iki lho, Mas. Iya ya. Atase dusun iki jumlahe nyuwun sewu Desane kakek. benda ya to? Desane benda. Pak Lurah rawuh nggih? Rawuh. Pundi Pak Lurah? Alah Pak Lurah menika Wilijung dalu, Pak. Ah. Sing pundi? Niki lho Wilijung dalu Pak Lurah. Nggih, Pak Kades Wilijung dalu. Nggih nggih. Nggih. Wis ngerti to? Wis to ditanggap nyuwun sewu, Pak. Ndah. Wong nek ditanggap sing gadah damel paling gak yo ngerti Harus karo ngerti, sing nggih. pucuk pimpinane Ah. pejabatnya kudu ngerti. Hmm. Wilujeng dalu Pak Lurah, Pak Kades nggih. Sing mbok sing cetok tek. Aku yo jeng golek sinyal ngono lho. Padha raro mbok omong raro. Kok lek ketoke nek kono ya mantuk-mantuk kok gak lurah. Pokoke anggere sentuk ya Lurah Wah. ngono wis to koso. Sing penting kene iki Kak Pak Kasune. Lah nyapa Pak Kasune? Siapa to? Hah? Ora ngerti. Pak Kasune ora ngerti lho. Menika sesepuh pine sepuh. Kepala dusun kene iki lho. Lho iya to. Siapa? Pak Saifuddin. Nggih, Pak. Hah?
Pak Sewu Dik. Nggih. Jenengan kok, "Heh, iki dunung Pak mboten?" saya kula nggih boten ro jenenge sapa. Nyapa? Kula ro wonge tapi ra ro jenenge. Loh, menika Sing penting niku. kok iso Pak Kafsun ki lho. Lho, sing penting niku mergo sing pun nanggap, ngoten lho. Lah niki kan teng dusun berarti bendone kan desane kan urung, ngoten lho Pak Lurah. Oh, niku. Lah nggih. Lah nek aku sing penting ya ora kuwi. Apa? Sing penting ya Pak Fuad. Pak Fuad sapa? Pak Fuad iki sing nyekel bendara ya. Iya. Lah kowe enek cair apa orane karep Pak Fuad lho kowe. Kowe pengen mulih kok kene merongos prekone mau lemah terus geblak omahmu mbok dol. Lho aku nyantai Mas, aku tanggapan ini mbok anggap aku butuh duit ngono. Ya. Aku sekedar hobi ngene Mas. Wah. Berarti nang kene yo Pak jenengan nyekseni nggih. Sing penting nggih, tiyang Majalegi niki padha mesem guyu, kula seneng. Marem atimu. Kepuasan tersendiri. Berarti rene iki ora mikir bayaran. Blas gak tak pikir. Golek dulur sing akeh. Yo. Oh, berarti mulai nek ra dibayari kowe rasa takon-takon. Nah masalahku wis dipikir-pikir panitia sik lah. Kira-kira Bojonegoro Kediri ora dibayar ki saru ora. Ya kan gak penak. Awake dhewe rasa mikir, sing mikir panitia ya. Pancen nek omongane bekas maling nggih ngeten iki, Pak. Lunyu, omonganmu ki lunyu. Lunyu ki Kok modelmu mbok yo salam sik sing becik sing apik. Dadi warga mriki ki ngerti, mau dirasani. Nyuwun sewu Pak dirasani Nggih, lho. pripun? Kalau dagelane sing komet sing dodok kuwi lho tek modele yo lemu, tek yo putih kuning resik ngono. Nggih ibu-ibu tang mriku lho sing niku napa niku sing ngadang sing masak. Kok dodok kuwi kaya dagelan kondang saka Madiun. Kok kaya Kirun ngono. Kuwi ya dirasani lho. Aku iya. Sing kancane dodok kuwi lho kok kaya kancane Kirun ya. Kayak sapa? Kaya Kirik. Napa nggih to, Pak? Jenengan nek nyawang pripun? Aku ya cara muni ngono ya ora setega itu lah Mas. Mboten tega nggih. Ora Mboten apa. mantes. Heeh. Nek jenengan napa cara mau? Ayo nek daleme Abahe Kirun kae kan rono-rono nek kono. Nggih. Ngarep enek recone. Reca, Lah nggih. itu salah satu di situ. Wah, kuwi ya padha ae. Padha wae piye Oh, diomongi kirik ra kok reca. Lah kowe kirik apa ora? Ya ora. Ya rasa nesu to, Rik. Ngono kok mbok nesoni nyapa to? Ada enek kata-katane rek. Sing ngomong, Rik. Hah, ngono nek aku kirik to? Lah kowe kirik apa ora? Ora. Lho nek ora ya rasa nesu to, Rik. Ya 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 nyapa? ya Bu. Lho kan nyak aku bu kebu. Lho malah ngaku. Aja ngaku. Wong Mojo legi ngerti. Wah kebu kae ngono. Asem balik aku dhewe ya. Kebu asem kae butake. buntute dawa. Lah aku Iki. Kowe buntutmu ndek kae salah tempat. Cek piye omonganmu sing genah lho, Mas. Ayo gur. Sing gur piye tak tapuk tenan iki kok iso omonganmu sing genah Lah lho. wis ya. Hah? Ya salam sing genah. Nggih Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa penonton yang hadir sing mirsani ringgitan dalu menika wau pun dijumlah kalih Pak Adi Ketua Panitia kisaran 7.526 jiwa. Kurang lebih lho Pak. Kurang lebih. Jenengan mboten ngertos to jumlahe. Mboten. Memang tawau disajangi ngoten. Nggih. Jumlahe sak mboten kathah. Memang ya alhamdulillah semene kae. Ya nggih. Niki napa to? Bilih pun napa warga mriki dusun Majalegi nika luar biasa. Tasik demen kalih budaya kabudayan Jawi. Betul. Jawi nggih Pak nggih. Budaya Niki Jawi. nggih nguri-nguri nggih ngurup-ngurup. Iya. Tegese nggih nglestarekne nggih purun nanggap. Bilih Betul. punapa lah sing rencang-rencang ngeten kados kula jenengan kan akhire perekonomian naik iso tanggapan melih niki berkat sedaya warga napa menika Masyarakat Majalegi. Nggih. luar biasa matur sembah nuwun nggih Bu nggih. Kula dongaaken mugi-mugi sedaya ingkang ngrawuh tansah pikantuk berkah barokah rezeki ingkang lancar Allahumma. Amin. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh pinaringana sehat walafiat Allahumma. Amin. Mugi-mugi tanahe subur, tanemane makmur, hasilé kathah melimpah Allahumma. Amin. Luar biasa kompak-kompak warga mriki. Mriki saged dinggih patuladan panutan percontohan kali Nggih. desa-desa lintune. Leres, Mas. Dusun-dusun lintune. Nek omong sing hati-hati. Lah nyapa lho? Mugi-mugi pananane kathah melimpah. Ya kuwi lak munggumu apik. Dari awakmu kuwi apik. Lho kuwi donga apik to, Mas? Iya, kuwi nek sing duwe sawah, nek sing ra duwe piye? Kentelongso lho to. Panen apa? Walah. Muga-muga pananane kathah, sawahe ra duwe kok panen. Yo ndongakno sing lengkap wong donga ora kulaan ae lho. Lho ora kulaan piye? Lah terus dongane piye sing becik? Mugi-mugi ingkang gadah sawah panenane kathah melimpah,
sing mboten gadah tumbas. Lah, sesat kowe. Sesat piye wong ora duwe kok tuku kok gak oleh lho. Lah tuku ki nek wargane duwe duit lan nek ra duwe duit mbok kon tuku nganggo apa? Ayo utang to. Wong kok mau mikir. Wong bangunan bank bangun kaya ngono ki yo nggo utang-utangan to. Jenengan nggih kata Bu niki ilmune ilmu sesat. Lah wong kok kon utang bank ki lho. Wong ki ilmu yo apa aneh-aneh ya to awake dhewe lesu kuwi butuh ya mangan. Nek ngantuk turu. Nek ra duwe dhuwit utang. Lakone ngoten nggih Bu nggih. Padha. Sik to. Lah utang kuwi lho nek nyaur terus piye? Lho, wong utang ki wong didik apa ora didik? Ora duwe duit. Lho ora didik kok mikir nyaur. Nyantel. Ngawur. Lah nek ditagih pegawai bank piye? Watak watu ndasmu kowe. Sik tak omongane gatel gak penak iki. Semoyo. Lah nek ditagih pegawai bank Semoyo lah. Ah, Gawe no wedang. terus mbuke racun. Jak-jak lho. Ojo. dojo. Kowe ngene iki jenenge wong ra duwe isin, utang kok ra gelem nyaur karo ning gone bank kuwi kudune isin. Ora iso sing ra diisin ya pakai bange kuwi. Lah kek pegawai bank gak duwe isin. Lah aku ditagih seminggu ping 3 lho. Ora tau tak kei kok ijek teko terus. Ora diisin ta pegawene. Oh. Piye bocah ki lho piye? Piye apane? Celoko, celok. Apa ngoh? Wong utang kuwi nyaur pegawai bank kuwi nagih awakmu ki kewajibane bank nagih kowe. Nyaur ki nek duwe duit. Aku kan gong duwe. Lah nek ditagih, Ya semoyo. kowe biyen apa metengmu nyidam pring? Idam gedek, Pak. Wong ora duwe isin, kowe njajal kono salam sing apik sing becik. Aku wis semua. Lho aku kan duwe omongan dhewe. Memang sebelah kene. Aku sebelah kene. Nah, sebelah kene sing aman. Lah nyapa kok aman? Banyak bapak-bapak aku seneng. Lah, ya kuwi sing kliru kowe. Aku gak anak ibu-ibu iki ijek apik lho, iki wayang. Heh, Solawatan iki tau to. lah nyapa? Ibu-ibu manggon ngarep kabeh. Gek sing paling ngarep dhewe iki padha gendong anake karo ngemiki. Solawatan kuwi usul padang bulan karo ngemiki. Wah, Ya ta wong ora ngerti ra sadar saking menjiwai. Menjiwai Anake sing digendongi anake mik nganti ngene. Aku lah nyapa kok ngono? anu lang goleki anu mau. golek apa? Golek Golek puterane. Golek mik lho. Golek piye piye anake? Ngono ki ra sadar lho kok ngono lho. Heh. Padang bulan. Anake piye? Wah pola aku mubazir kaya. Lah Ya ya ngono kuwi kaya nyuturi to, yu piye to piye ngono lho. Yo nganu gerene yo. Kok gorene yu lho kok omonganmu. Lah kene dia ngolak. Ayo, piye? Entang. Kok iso ngelak lho. Kuwi mie kanggo anake kok kowe pengen melok mie barang. Lah ya kan sehat to kuwi. Lah bayi sakdo kowe gak ngentekno mie mboke to piye? Dek iki arepe niru bocah cilik emang lho. Bayi lanang biasa to, Pak. Dek emang lho arepe apa niru sing ngene emang arep. Lah nggih, kan mboten pantes jane wis Nek ketua. lanang ora apa-apa. Lah kok iso ora apa-apa? Lanange mbok ngantek tuweke ya tetep jek. Mi. Kowe kok wis eruh. Meneng ape salam. Iya. Wabarakatuh. Alah, ki apa tak tapuk tenan kowe iki. Kowe iki piye to nyuwun sewu, Pak, nyuwun sewu ngeten iki lho sing tak gedhengi komet ngeten iki lho. Kowe genana Pirsani warga Lah. mriki, mojo lagi piyayine gabyak semangat apik-apik bagus lembah mana ora Lah, kurang iya. cacate. Opo to sing kurang kowe karek salam Joko malah. Suarane. Kaya kucing Ngomong ora ditrono ngotot-ngotot. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bocah potongane kaya pentil ban ya gede suarane. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu alaikum warahmatullahi Loh. wabarakatuh. Piye bocah? Assalatu wassalam. Nek wong mukadimah ganggu Kowe Kok iso ganggu piye to men kowe iki lho sing gak Oh, Kowe sambutan. sing mbok omong iki gak bener. Gak bener piye iki? Kata-katamu gak bener. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu alaikum warahmatullahi Hei. wabarakatuh. Kri Sukri. Maca dhelik nek. Maca dhelik gundulmu kuwi Maca lagi. Enek salam kok padha cengengesan. Ya cengengesan perkara kata-katamu gak bener nggih Pak nggih. Sing bener piye? Kowe iki salah sing bener ngene lho nyuwun sewu. Aku isin lho dipirsani ibu-ibu sing kaya ngono wis kene iki dari kaummu apik-apik Isin kok menyang. Sesuk ya butuh kok iso.
Asal As-salat. isik tak ajari isik baru nanti kamu Oh, iya. nyusul. Nah. Itu paham ndak? Ya, ya. As-sholatu wasa komet. Iya ampun. Ini apa Dada? Kamu diam, aku ngajari kamu jangan ikut-ikutan. Kamu nanti Aku kurang ngene tok. kamu umi udah ganggu konsentrasi. Aku tahu. Ya rupane kok genjek. Jendasmu kapuk ini. Umi kok ganggu konsentrasi. Kan aku melihat. Oh alah. Ya ya. Jek genje. Kata mama itu aku nggak boleh diganggu. Kamu sirik ya sama aku ya? Alah. Kamu sirik karena aku putih kayak Cina. Cina. Ya, apa? Potonganmu tebok kadek. Cina wong iki mbok ngaca. Kowe mau ngaca nang banyu tadi. Sendok aku, sendok ngantek ngepang. As-sholatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin. Oh, kurang ambyak. Ambya ipari tapi ambya. Anbiya. Ambyak. Anbiya. As-sholatu wassalamu ala Nah. asrofil Anbiya. anbiya wal mursalin. Salin. Ngono. Amma ba'du. Alah, Hey, ya hey, apa hey, kok hey. cipuk burine. Oh, mburine Para tok. bapak-bapak, Hmm. ibu-ibu, sedaya masyarakat Masyarakat kok masyarakat Masyarakat. wilayah Mojolegi ingkang kula tresnani. Eh, Dalu punika kula bangga kalih panjenengan sami. Dene Bambang piye? punapa? Jenengan sami tasik apa kuwi? Tasik kersa. Oh, Nggih menika apa ke? Nanggap ngeten-ngeten iki. ngeten-ngeten Niki iki. Tak pathak watu ndasmu Lah, ngeten-ngeten iki. Ampun watu Pak bataku. Oh, iya. Niki wujudipun jenengan matur nuwun kalian ingkang reksa bumi Mojolegi menika matur nuwun kalih buminipun Sapa dene kuwi? jere cacah kae. Dene rintenan dalu panjenengan sami menika pados pangupa jiwa teng Mojolegi niki. Nggih ta Bapak Ibu nggih? Mekaten ingkang saged kawula aturaken tentang Apa isine ki lho apa? ora enak isine. Ora isine. Sambutan ki mbok ya sing bermutu. Sambutan sing bermutu. Pembukaan sing apik. dhisik terus isine Nah. apa, terus ngajak apa, terus Nah. ditutup nganggo semangat Lah ngono leres lho. napa mulai nyuwun sewu Pak. Ah. Sakniki niku budaya Jawa nggih to. Hmm. Budaya Jawi niku sampun tergerus oleh budaya-budaya asing Pak. Ya. Contohnya mawon anak-anak zaman sekarang Pak. Ya. Kurang dibiasakan basa Jawa sing becik. Akhirnya kan dadi bocah sing gak duwe sopan, gak duwe adab gitu Iya, Pak. upamane. Upamane nyuwun sewu lek kados anak kula kan kula ajari terus basa Jawa krama sing halus. Nggih. Iki lek tak paringi duit, nggih matur sembah nuwun, Bapak. Wah. Anak kula ngoten, mboten kados anak niki. Umur 3 tahun wis diparingi arak karo toa. Wah. Ngono ki engkek ngajar sing Kuwi elek, Pak. biyen Lah nyapa? saiki bir Lho, anak dikek bir bocah kocluk kowe iki. aku ya padha ae kok iso. Mulane basa Jawa, basa krama niku kedah diuri-uri tenan. Kowe apa iso basa Jawa sing apik? Ya iso to wong Kowe cah- Jawa apa ora? cah Jawa. Nek tak Jawa tak tes. Nuwun sewu Pak, kula tes riyen. Monggo, nggih. Iki wong Jawa asli apa Jawa KW? Yo Jawa asli to aku. Papa Bangkok. Oh, Papa Bangkok. Bangkok. Thailand. Ora ya pitik. Kowe iki anak apa to, Met? Wah, teko pitik barang iso. Kowe sing Jawa, aku sing Indonesia jajal. Nek kowe trewong Jawa iso bahasane Jawa sing apik. Oke, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. sami. Kok iso sami iki? Wong Jawa iki salame ya ngono kuwi. Oh iya ya wis gak apa-apa. Bapak-bapak, ibu-ibu. Pae-pae mbok-mboke. Apa ya, Met? Basa Jawa krama kok sing ngono. Bapake-pake. Ibu, Mboke. bapak-bapak, ibu-ibu. Pae-pae mbok-mboke. Oh, nggih, bener Pak nggih. Betul. Bapak-bapak, ibu-ibu, Pae-pae mbok-mboke. saya di sini Kula teng mriki atas nama. dhuwur jeneng. Piye ta becah ki kocrok ketoke? Aku ini rokne awakmu lho. Atas nama, Atas iki dhuwur. nama, Jeneng, atas nama. dhuwur jeneng. Oh iya. Ya bener rek omonganmu. Lah iya. Atas nama Dhuwur jeneng Bapak Kepala Desa. Pak Endah Desa. Loh, wabuk tenan kowe iki, Pak Kades iso mbok Lah ndandak. kuwi karek awakmu. Karek aku piye to kuwi omonganmu mblarat teko ndi lho? Bapak ipake. Terus Kepala. das Lah iya. Desa. desa. Lah iya. Bapak Kepala Desa. Pak Endah Desa. Pak niki lho Pak, dicekel Pak. Mboten Pak niki lho cekel riyen. Ngono kok neso. Akan memberikan himbauan
Ajeng maringi wara-wara. Wara-wara gitu gue. Tuh, banter-banter Akan kabeh. memberikan himbauan Ajeng maringi wara-wara untuk seluruh warga sini kagem sedaya masyarakat mriki. untuk jangan minum gula terlalu banyak Ampun ngunjuk gendhis kathah-kathah karena dapat menyebabkan amargi saged nuwuhake penyakit kencing manis. lara uyuh legi. Wih. Kowe apa senenganmu ngombe kuwi to, Met? Nah, kuwi kare awakmu Lah dik iso teko uyuh legi. kencing manis, Apa kuwi? kencingi uyuh Legi, manis kuwi lho. kencing manis. Lah iya uyuh legi. Enak. Gak. Dan saya di sini Ugi kula teng mriki senang sekali remen sangat bisa bertatap muka langsung dengan semuanya. saged tatapan rai, saged tabrakan rai. Saged Jane kau tepak tapi kok kata-katamu tabrakan. ruwen-ruwen. Lah nyapa? Saged tabrakan. Kayak mau lo sing maringi hadiah bareng ya enek hadiahe. Nyapa? Sing maringi hadiah kan enten Pak nggih, Pak. Nggih, door prize. Ada Door surprise. prize. Iya. Misalnya panitia, Iya. kowe sing Jawa, aku sing Indonesia. Iya. Saya di sini Kula teng mriki akan memberikan hadiah. ajeng maringi bebungah. Hadiah yang pertama, Bebungah kang nomor sepindah TV 1 in. TV tilik ngono. Wis tong karek manut sing bahasa Indonesia kok iso TV apa ora? tunggal in. Nah, hadiah yang kedua, Bebungah kang nomor kalih rokok jarum 76. udut dom 76. Kok udut dom. Enggak cangkeme jebar kabeh. Iya ben brodol ya wis. 76 kae ya nyonyor kok. Udut dom 76. Dan juga hadiah yang ketiga, Ugi bebungah kang nomor 3 burung puyuh. manuk anyang-anyangan. Apa Burung puyuh. Burung puyuh ki apa? Puyuh-puyuh. Niki lho Pak Dalang niki nyuwun sewu. Dalem. Beto napa niku sindene ya apik-apik sae-sae lho. Mas. Apik tanggapan. Lho. Iya ora ngono. Mulane dicicipi. 97 biyen tanggapan mojo legi ra ngerti awakmu. Piye sejarahe piye? Padahal dewi. Pak Wawan ki? Nggih. Lah biyen nganggo piye? Enggak wis siji tok sindene. Lah terus wayange? Siji tok tuwi. Pak Wawan iki? Wayange sik kerdus. Lah kowe kok apal karo Pak Wawan? Apal iki takon kok. Takon tak kira kenal iki omonganmu kok sok. Ora. Kula riyen lek mayang 97 teng mriku lho, Mas. Teng pundi? Teng mriku sing sakniki sae bangunane niku. Ngajenge Pak Wo mriku. Nggih nggih nggih. Nggih, biyen musisine setunggal ki Bothok. Oh, Jenenge Pak Kasyono sakniki pun mati. Oh, alah. Ya pun mati. Ngantos sak tinggi. Nggih mati yo terus Terus lho. jenengan ana tiyang meninggal kok malah guyu ki bangga ta piye jenengan? Sing tekok kuwi lho. Oh, mboten. Ngantos sakniki karepe apa bar mati urip meneh ngono lho. Niku Lah, yo. napa? Lah iya kuwi tekok. Bar mati urip nek Lah jenenge aku apa? takon ya ora apa-apa to. Saniki Iya. mun meninggal. Bo. Lah aku takon ngantos sakniki ayo mosok keliru. Mari kuwi sing takok ya sesat kowe mari dhewe Lah kok nek iso. umpama urip nek ya mati siru. Mati siru ki ndek enek to Suri. mati kok Suri. suri kok siru. Enek nek Mas Mati Do. suri. Pripun, Pak? Kuwi kancaku ya saiki ya jek enek. Terus kancane, Mbah anu kae mati lho. Lho, mati ya? Heeh. Lah kok nganggo ye nyapa? Lho, eling-eling ra tau mati kok mati. Wonge saiki jek. Biasa. Ah, sing tekok ngono kuwi. Aku sing nabuh kuwi. Mas. Walah, nggih cocok niku. Biasane ra tau mati. Biasane eling-eling ra tau mati kok mati. Niki saged pitepangan kali sendiri jenengan, Pak. Monggo, Oh, pun, nggih, monggo. nggih, nggih, nggih. Nyuwun sewu nyepeng mike anu, Mbak. Nggih, nggih. Paring Mas Mbak. Kula selgi Oh, selfie. Nggih. Di dalam saking pundi nggih? saking Kota Kediri. Oh, nggih. Tasih sekolah napa ampun kerja napa lulus? Sampun lulus. Lulus. Cita-citane sampe nek pengen dadi napa, Nduk? Maling. Ibu rumah tangga. Kok iso maling pripun to, Pak? Ora, Jenengan kok malah ora. Cita-citane ibu rumah tangga nggih. Wah, cita-cita mulia. Mulia Alhamdulillah. niku nggih. Alhamdulillah. Tak kok biasa piye to, Met? Biasa Bocah pripun? seni nganggo seni. Seni piye? Yo nganggo lagu ben semangat masyarakat ben ngerti. Oh, kae jenenge iki. Oke, oke. Ono ae. Iki kenapa kok nyandur terus kat mau? Kok kono ae. Koyoke latah, Met. Ah, iya. Koyone lho kok sok. Oke, Ayo, Mas. Mas. Nyuwun ketipung, Mas. Dung tak dung, tak dung, tak dung, tak dung. Dut, Pakai lagu ya, Dek. dut, Nggih. dut. Dut. Sik, Mas. Piye lambemu ngomong piye? Gendange. Kendangnya piye munine? Ketek dut, ketek dut. Ora. Aku lho krungu kok kene. Jenengan mireng, Pak? Krungu. Yuk, ketipungnya, Mas. Delok ketipungnya. Tang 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 tang. Dut. Dut. Kele. Kele enak. Apa ini kok? Bentung. Bentung. Sik.
Gendang mreng kok nyemoni. Sing nyemoni sapa? Nyemoni kowe lho. Nyemoni piye? Ketek gendut ngene. Aja ngamuk lho, Tek. Aku ora ngamuk, Nyuk. Ngono mbok gawe masalah. Ya aja legi nangkep kewan tok. Sing kewan ya kowe iki. Ngono lho, wong ngene kek lho. Piye? Wong seni ya kudu nganggo seni. Oke, musik. Yuk. Yang ini siapa namanya, Dek? Namanya Dek Selgi. Kalau boleh tahu rumahmu di mana, Dek? Rumahku dari kota Kediri. Asik, geser. Ayo geser. Kalau ini yang imut namanya siapa? Aku namanya Rere. Aduh, Re. Rumahnya Minimalis. ada di mana, Re? Asliku Kediri kota. Kalau boleh tahu sudah punya pasangan apa belum, Re? Makso. Kata-katamu ki lho. Kalau boleh tahu. Sae rawul-wulan. Iki kok wak gerak. Cerita aku Bromo. Kalau boleh tahu sudah Oh, punya iya. pasangan apa belum? Aja ngono. Ayo, geser, Dik. Aduh. Ayo geser, Aduh. geser. Eh. Yang pirang Ya. siapa namanya, Mbak? Aduh. Namaku Avi. Asik. Kok datar to, Mbak? Lah piye emang? Nganggo nada no. Oh piye? Nama aku Api. Halo. Oh cucuke ya ngono. Ya iya tambah ketok sensual. Lambene kaya mentok. Entok nyosor kowe. Piye contone namaku. Nama aku Api. Pas apine piye? Api. Piye? Nah. Api. Wis Rasa aku. Apa mbok bungkem ora. Yang ini siapa namanya? Pirang. Ya. Nama aku Avi. Kurang. Iya. Api. Cokot lambene cokot. Cokot iki Enak lambe iki berdarah-darah. cokot. Lambe sing endi? Hah? Lambe sing endi? Ya kuwi lho. Ancen lambene pira to, Mbak? 19. Yang Oma. ini siapa namanya, Mbak? Namaku Avi. Gue cangkeme. Iya to Pak malah jenengan cangkem-cangkem. Lah yo ya Cangkeme dijojokne ngono. Wong ayune kaya ngono kok cangkeme. Lah dia cangkeme dijojokne. Kan ngono kuwi Pak, kebiasaane ngono kuwi. Biasa Evi. Rumahnya di mana, Mbak? Rumahnya enggak dibawa. Jangan dibawa, nanti bekecot. Aku bukan Makasih. bekecot, Lah terus? keong. Keong sakmene, sawahe sak pira? Sawahe kudune luweh ombo. Apa Lah keong. Keonge sak. Keonge semene sawahe. Geser. Ayo geser. Kalau ini siapa namanya, Mbak? Iki ketake setrume gegeden. Iya ya. Frekuensi nih. Apa? Frekuensi. Koyo ngebrik ya frekuensi barang iki nyapa lho kok radio. Iso kadang pecatot ngono. Kalau ini siapa namanya, Mbak? Aku Iya. namanya Susi. Susi siapa? Awak duwe Susi lo Ferry. Apa Lho piye? Mboten ngangge nada napa Susi Wah, Dewi Susilo wah. tari. Tari apa pari? Ferry. Kalau boleh tahu rumahnya di mana, Mbak? Rumahku ada di Blitar. Apakah kamu sudah punya pacar, Mbak? Aku sudah punya bojo. Geser. Oh nyapa kok langsung Geser. Nek wis bojo mbok sisat. Ada nyapa? Anake wis piro. Ngono lho. Iki 8 Kosong 8 piye? Mbok bar anake wis piro teko? Bapake kuwi piro? Kok iso bapake piro? Paling cek bapake sik mampu apa gak lho. Nek gak mampu
Tak genteni. Kowe ape lunyu? Ora. Ayo kowe bagianmu loro kowe. Dalah nyapet kok entekno sisan lho kok iso. Lho ngeten iki lho Pak, ngeten iki lho Pak. Ya. Wong mergawe bareng kok ora enek keadilan. Lah nyapa kene mbok takoki lho karek loro-loro diwut-diwut. Aku lho wis mergawe 1 loro 3 papat kok iso diwut-diwut piye Lah to? kae tak takoki urung karane iso jawab to. Alah. Kowe nyepele sindene Pak Wawan. Ora nyepele medhe wajahe kawak. Wajah kawak ndek enek to piye kok iso. Ayo jajal sithik. Namanya Kae lho. Kae lho. Kancane budal tekoni iki lho. Iki Tokore basa ora. Basa Indonesia, Inggris yo iso kuwi, sinden kondang lho Mas. Inggris, Thailand iso. Kendang. Alah, alah. Di tak tu. excuse me. Weh, Alah. Inggris. Lah ndi kendhange ta? Ayo ki usul-usul yo. Excuse me. Yes. Mbak. What is Alah. your name? Ora enek kok dawa menjore. My nama Alah. Nuli. Ya ora wae. Awale ngono wong wedok ya awale cuek kok nek Gak wis tau delok Indosiar. engko nek wis suwe-suwe engko mesti lenye dhewe mapan dhewe. Iya. Terusno. And you kondi. Inggris Oh, kok bahasa kondi Inggris iki piye to, Pak? kondi. Aku. Omahe. Kok enek kendangane ya gak adil. Kendang, Lek. Aku Ngono. dari Bong Cino. Mas. Bong Cino kok kaya tau rono. Enek apa, Met? Kowe Renor. Sampun geser yang sana. Enek ki ape? Sampean Alah, alah. Alah. Pelinteng dasmu kowe engko. Ibarat kucing roh pindang ngokol-ngokol dek. kok gak krungu. Ah, Krungu. Wong niku mbak tesih tengen kok ora krungu piye? Nyampet aku tak kok lane budek engko darai lho ya Allah. Ya wis dah Ah, jajal. jajal, jajal. Yang ini Alah, alah, alah. siapa namanya? Alah, bagus sih. Meneng ah. Ya ampun aku diganggu. Ya cup sayang maaf nanti saya kasih tahu. Kamu kan tidak kenean ya. Gak kena. Mbak jangan diganggu ini tuh malu-maluin. Maksudnya malu-malu. Yang ini siapa namanya? Namaku Ana Purbaya. Alah. Iya Mas piye? Apalagi Kowe krasa piye? Kau weri. Apane sing kering? Daerah sekitarnya. Ayo terus. Kalau boleh tahu Iya. asal dari mana? aku dari Tulungagung. Jelek no sabun elek-elekan. Kok iso saka sabun bareng ki rusane. Mbok ki apa? Kudu adus ya, Pak. Kudu adus. Apa ngeriame iki ngono kuwi. Ora eling dawuhe mbah-mbahmu biyen. Piye mbakku yang ninggal loh. Lah ya mbahmu biyen kan wis meling. Ya. Le komek kowe kok somben dadi dagelan kondang, kowe kudu kuat imanmu, jaga imanmu. Masalah kuwi lho. Ya. Aku arang kuat. Sing pundi riyen iki digado. Sing Matur. Sampun gadus to, Mbak. Kok pikirane kok neruwen-nerno to mesti angker tak kok. Mbak iki pikirane Ya kersane selain nggo mandi ya ben lunyu. apane? Sabun wi lho. Ayo disiarne sapa sing kemarin jumeneng riyen. Monggo pun merdekawan milih monggo. Bebas. Bebas nyanyi. Yo. Ayo ning ndi? Weno. Lah kowe sakmene kae sing mbok pilih sing ndi? Aku ndi masuk. Pokoke aja siji kuwi. Sing Lah nyapa siji kuwi? sing ndi? Golak. Sing ndi? Sing nu. Wis teko nuk lho kasa. Cek. Jack. Bapak Ibu ada supaya berbahagia. Iya. Enak Pak. Niki sone napa Pak? Kok pengen? Gluduk. Gluduk. Gluduk audio. Sesuai dengan namanya. Betul. Gluduk suaranya sangat menggelegar. Iya. Kok ya percaya to? Loh, aku yo ora percaya, engko percaya kene aku musyrik. Oh iya. Kok syahadat neh aku. Waduh. Cek 1 2. Bapak-bapak, ibu-ibu. Selamat malam semuanya. Selamat menikmati hidangan yang ada. Kosan Piye tak tapuk lho iki. Dah. Eko kok takok cirikis ngoten to Pak kok iso nggih to? Eko kok ngurus. Lah nggih. Selamat menikmati hidangan yang ada. Dah. Ada buah semangka, Kah. ada buah belimbing. Limbing. Belimbing. Limbing. Limbingmu akeh untukku garing.
Gue liane blimbing. Dan juga di situ ada buah jeruk. Jer. Jeruk. Jer. Dan saya mengimbau yang di sana, Nah. jangan lihat terlalu atas. Tas. Nanti kalau Anda bisa kecantol, Suwek katok. kecantol. Suwek. Kok dek ngono tuh Mas? Eko syariah, Mas. Syariah. Kok kaya bang? Nah, menjaga kesopanan. Oh iya, becek. Hati-hati yang di bawah situ. Jangan duduk terlalu bawah. Wah. Nanti awas kalau ada ulo luwo. Telusur. Ulo luwo. Telusur. Luwo. Ya ampun. Kata-katamu horor kabeh. Bener apane to Mas? Kok sing sopan kaya Tapi ya ditingali wong sakmene kae kok ya. Mari kita sambut but. Dah, lho Pak. Kowe menjebak kowe. Sing jebak sapa wong kowe tres sing mblanjur Kowe ngono. langsung tok menyambut aku ya mbut no. Aku ya langsung. Ya jalan nek Eko sing bener piye nek MC sing bener. Oke. Lho, lagi suara ngono tok suara sapa ya kae ngono. Nggih saestu. Aku lagi muni yo ngono wis walah iki sing MC asli melipir. wedi roh suaramu. Minder kok ya. Baik saudaraku, malam yang sangat istimewa di Mojolegi tentunya. Kami hadirkan sederetan artis kondangnya Jawa Timur Indonesia Show. Ada siapa dia? Mas, suaramu kuwi apik ning guyumu kuwi kedawan. MC orkes ngono. Kata-katane sing penting. Nah, ya. Guyune iki sithik wae, aja dawa. Aja Dawa. Nggih Pak nggih. Nggih aja akeh-akeh Ngono ngono lho. Oke, baik, malam yang sangat luar biasa. Tak panggilin salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia Show. Malam sangat istimewa untuk Mojolegi dan sekitarnya. Ada kita hadirkan dari Kediri Show. Iso mak nging. Ben jebol kendanganmu kowe. Jarimu sithik wae. Kuwi yo kesithik to Mas. Tegese iki ngene lho Mas. Sing MC cetha iki to? kata-katane guyune iki aja dawa-dawa, aja sithik-sithik. Oh. Sedengan. Apa Jam Pak? ora? Sedengan. Malah dicipok. Iya. Baik, kita panggilkan salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Ada sederetan artis yang sudah tidak asing buat Anda semuanya tentunya di sini. Ada siapa dia? Kita panggilkan satu persatu spesial untuk Mojolegi tentunya. Yo, sama-sama kita panggil. Raimu kaya mercon. Timbang kowe kok kresek. Sinten Pak? Pun derek Mbak Ana saged Mbak Ana. Purbaya. Purbaya. Yo, Mas. Dados. Selamat malam Mbak Ana. Selamat malam. Ya ampun apa kamu? Muah. Kamu Kose. ya udah selamat malam. Kose. Kayak Yo ben titik kok isih kaya Mas Dodo iki Mbak mau. Ana. Iya. Lama Ayang. enggak? Ayang. Oh, makasih Bebek. Iya. Lama enggak ketemu loh Beb. Masa sih? Kamu gimana kabarnya Beb? Baik. Padahal kemarin loh. Iya aku tuh orangnya suka lupaan. Jangan gitu. Itu yang gelang kalung yang aku belikan 3 kg masih enggak? 3 kilo. ibar tiga minggat mu. Enggak, kamu ingat ya? Ingat. Kita kan dulu pernah pacaran. Iya. Kita jalan-jalan di pantai. Terus Pantai ngapain? Tulungagung. Kita kan bermain pasir. Berenang enggak? Padune ra ndek duit. Berenang, aku Iya. pakai pakaian itu renang. Kamu juga pakai Bikini. Iya. Bikini bottom. Bikini. Apa kok bikin Aku batam? yang burimu. Kowe mau apa? Lah kayak aku sing golek kresek lho to. Mbak Ana, Dalam. kamu ingat dah setelah kita renang kita kan ganti pakaian. Kita di itu kamar kecil kita ganti Iya. pakaian. Pakaiannya dilucutin. Dilucutin.
Kamu nyabunin aku nyabunin kamu. Wayangnya iso mesum iki ya. Aku iso Mesum biasmu. Rek pikirane sing jorok, Pak. Niku Udah mboten. kena berkait rapi omong-omongan mbok sing baku kok Lah, terus iya. kok Mbok namanya juga padha ra pacaran. klambene. Pikiran kuwi teko ndi? Ah, iya. Alah, aku dhewe padha. Hati, Dek. Coba Mbak Anda lihat tangannya apa-apanya. Ora enak bahasa Indonesia epek-epek ora enak. Apa-apa, apa-apa. Telapak tangan. Tepalak kanan. Alah, telapak Telapak tangan. Ora enak bahasa Indonesia epek-epek. Oh iya, betul Mbak Iya. Ana. Ini setelah saya cek kodam, ini kodam kamu Alah, kupu-kupu. Kupu-kupu. Kalau aku sih lihat, oh aku kumbang. Jadi aku akan selalu ngentup kamu. Oh. Coba kamu. Oh, kodam kamu jelas. Tikus tuntung. Oh lah ya bojoku kan curut, Mas. Aja kerah terus. Was. Aku ora tau apik. Ya ora apa-apa. Kancamu budal mbok elek-elek lho. Jenengan nyuwun sewu astane jenengan. Piye? Wah, Wah, caplak tok. dasmu tak tapuk kowe iki. Tuapuk. Lah kakan milis. Ora. Makan glunduk asin. Iki lambemu wis sing genah kok. Ora. Monggo Mbak Ana paring panglipur diparing setunggal tembang Nggih. monggo. Napa niki? Wah, Panggongan Beb. pamundutan. Nah. Nggih, monggo. Gerajakan Banyuwangi saged. Oke. Ya. Monggo geratakan. Geradakan piye to? Gerajakan. Oke. Nuwun sewu Mbak Ana Apa? napa sing dipilih Nggih, monggo nggih, pun. nggih, nggih, nggih. Bajing loncat salam Napa wonten Salam pramuka. Salam pramuka piye to? salam kirong nggih. Oh nggih, bajing loncat salam kerong kali ayang-ayang. Oke. Ayang-ayang. Ayang-ayang saja. siap. Oh, lagu sing terbaru. Ayang. Iya. Dalem. Kalau ini Iya, jangan diganti ya A-nya ya. Sudah Iya, jangan sampai Iya. Ini sama A. Iya. Ini ayang, beb. Ayang. kok Iya. semut tok lho, Mbak. Alah lah Padune ape demek kowe iki kok semodus kowe iki. Branden apa tak iki mau? A. Sugeng bisa. dalu dumateng Mas Tulkiem Mas Gawer. Dalu. Nggih. Ugi dumateng penyanipun Mbah sapa iki? Bung Sam. Warung Gubuk Asmara Warung, Sorben nggih. Kerenceng Barat. Oh, nggih. Nah niki Mas pundutane. Pundutane wonten ngersake niki nggih. Langsung dipinangkani setunggal boga Nggih, setunggal yen nggih. Bimo. Oh niku Siap. langsung dipinangkani niki duet niki. Ayang-ayang. Napa? Ayang-ayang. Ayang-ayangan to. Ayang-ayang. Lho, ayang-ayangan apa penyakit niku. Lah, oh, Dewa. Gede dawa. Apa kok gede dawa iki lho urusane apa? Ngene bapak moro tua. Terus? Terus? Mbah, Mbah. Mbok pancing ae tekan dindi lep. Gede dawa ngene bapakmu. Anu nek gak anu sing anu kuwi di begadang ya. Begadang piye lagune? Sok iku lho kok. Iya, monggo. Langsung. Oke, yuk disiarkan dulu loh. Yang mana? Yang ayang apa yang AA? Sama si anak aja. Saya wakil Cakomet. Ada satu permintaan hadir di sini, kita kasih lagunya apa? Ayang-ayang. Ayang-ayang. Untuk Anda, Mojolegi luar biasa. Yo! Ojo lagi. Makasih, Bos. Wah. Orang apa-apa. Kaya ae. Kasih AA. Lho sampai pasangane kok ngono lho kok so. Mesra. Tapi salut tenan nggih Pak nggih. Nggih. Pak Komet niku swantene luar biasa. Estu, wah, Kepenak sangat. Saestu. Kula niku sampai napa nggih dibilang iri ya ndak. Cuman saya betul-betul kagum sama beliau. Lah nggih niku kan namung kanugrahan to Pak. Lah nggih. Mboten sedaya tiyang gadah. Suara kok iso kaya ngono kapike ngono lho. Oh nggih Wah niki. jan gereng kaya ngono terus Dan niki- MC apik. Leres niki wengenane nyuwarane maratuwane ngantos minggat maratuwane Pak. Saking apike. Nggih. Iya Pak Komet, ada permintaan Ada presiden. permintaan dari belakang. Langsung dikasih presiden yang berikutnya. Aja sik, Tanya apa? nyaluke selawatan. Ngene to. Mbak Nuli. Cilik kuwi lho to.
Piye to kuwi? Selawatane piye? Aja engko sik. Selawatan kok nggih masuk Pak nggih. Niki Pak Komet luar biasa. Lah Aku nggih. kok Mbak Nuli monggo diderekke Cak Komet kalih Mas Dodo, Mbak. Mbak sinten? Mbak Nuli. Nuli. nah Nuli. Apa to Nuli? cilik. Apane? Ya anu. Menika kalau tak kalih maca punyuwunan. Monggo. Pamungkutane napa, Pak? Sugeng dalu Mak Cangik kula nyuwun lagu tawi gending Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Slideman. Ale. Matur nuwun saking Bung Sam warung Gubuk Asmara. Oh nggih, Bungsa matur Nggih. nuwun. Menika kala ugi wonten saking sumber Bendo Pare Mas Dodo Mas Oke. Komet. Nggih. Sing pisanan awake dhewe ketemu nika lho. Oh, nggih. Teng lapangan niko, Teng lapangan. niko. Bapak Zaini. Mas ini nggih. Grup. Dalu niki rawuh Ah, nggih. ngersake sesideman. Mbak Dewi saking sumber Bendo ugi rawuh. Oh, nggih, matur nuwun rawuhipun. Sedaya nyengkuyung panjenengan lho Mas. Ah, nggih. Yuk ditanjake mleh nggih, Pak. Ah. Monggo. Nuli, Mbak Nuli nggih. Ya. Ki Yo. mau sing Mbak Ana mbok siarne Mbak Nuli kok ora. Ya awakmu gantian Dodo. Baik, tadi sudah ada cantiknya Indonesia Jawa Timur. Ya. Ada Ana. Yang berikut ini tidak kalah cantik, cow. Ada siapa lagi kalau bukan si cantik? No, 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 no. Pagelino. Kok kelinu gitu? Nuli. Nuli. Hoi. Cok keker. Luar biasa Mbak Nuli, selamat malam. Malam nyapo, Oke. aku ra mbok siarne nyapo. Awakmu ana masalah apa karo aku? Sing kula Nek siarne. anak mbok siarno sampai Apreket, nyedek Mbak. nyedek Langsung, ngene. Mbak, Aja apreket. pilih kasih, Mas. Mbak Nuli, wau sampean dirasani karo Komet kelakone Komet. Nggih, Piye, Mas? dirasani ngeten ku lho delok to sinden Nuli kok Oh, melok. Opo kowe ngomong apa, Mas? Karo komet. Ngomong kok. Pak De, pripun Pak De? Pak De gundulmu no, Pak Dalang ya, Pak De piye to kok. Kita sik Pak De niki. Tenan Mbak Nulik aku ora ngoper sampean Iki tenan. sampean jujur lho ya. Jujur aku Tenan apa ya? enek lagi Piye? iki aku ngomong karo sampean. Apa? Ku lho sinden jenenge Nulik. Ngene apa ora, Mas? Karo Mboten, Mbah, ngeten lho. Napa kan gantosan ngoten lho. Waune kula lah terus niki. Sinden jenenge Nulik ku lho delok to sikile dawa sisih ngono. Mboten sikile jebak kula ngoten. Lho tenan to, Mbak? Tenan to? Wong kene Langsung rakyat iki kok. ngapur kate, Mbak. aku jane arep nesu Ya, terus? kok nyawang raine ra iso. Rai kok kaya WC to, Mas. Lah iya. Aku malah guyu to. Rai kula kaya napa? WC. Lah kok Terus menurut aku aku ya nyawang pas. irunge kok kaya bolongan WC iki tenan Lah, ora. pas mertuaku yang ngomong ngono to. Kowe iki diomong elek kok malah padha karo maratuwamu. Ya ora gumun to mertuaku. Nah, bojomu kok kaya WC ta ngono. Lho kowe seneng diomongi ngono? Ora masalah, penting kan setia. Nggih. Asline aku mengarep muni jumbleng kok gak sopan. Enggak apa-apa, los aku. Coba Mbak Pada-pada Nulik. jumblenge ya. Sabar, Met, sabar. Mbak Nulik dan Mbak anu Mas Komet. Iya. Coba. Siap, Kruk. Mbok alon-alon gini ya to. Pak, sindene jenengan iki biyen apa bekas hansip to? Ora ketompo kok. Wah semangat nih mau lagi bolak-balik lo Mas kudu semangat 45. Nggih, nggih, Mbak, nggih, nggih. Siapin, Mas. Lho ki njuwotos wong gak ngeblak iki. Siap, Kruk. Waduh. Wah, ngantek mumbul Met kowe. Lah ngono Oh, rusak. semangat kok. Iki kaya BMKG. Gempa. Kepada semua penonton, hormat, Kruk. Wah. Tegak, Kruk. Hadap kanan, hadap kiri, Kruk. Kemana, Pak? Satu langkah ke depan. Aku ngene kok nyapo gitu. Lah kuwi kenapa to, Met? Gatel. Gatel kowe kena gudik. Mboten gatel dadakan. Mang nek roh ana kudu golek sabun, men nek roh aku kudu golek apa? Oli. Pakai soli piye to kowe iki? Lagi supaya ganti oli lho. Coba tangan kanan maju ke depan, Kruk. Apa-apamu piye to? Kowe tangan kanan maju ke depan, iki yo Dajal tangan kanan kanan maju ke sing kita depan. kanan di lelele. Kanan, kuping kanan. Lah yo kuwi. Sekolah kok ora to kanan. Tegak, Kruk. Wong rono iki. Gak mbok eman-eman ya. Aja selak terjadi kejadian yang tidak disengaja.
pegang telinga, krek. Telingane musuhe. Oh. Ngomong. Kowe nyekel kene. Kuping kok bokong iki piye to kowe iki? Kuping. Kuping. Tangane lah. Tangane kok seteko bokong, pegang Kuping. telinga, krek. Tegak, krek. Pegang hidung, krek. Yo aja to. Hidung demek tok jak ombo. Lah wong wis bolongane talang kaya talang madhep dhuwur ra mentolo. Ora apa-apa wis telos. Sokro. Lah yo aku arep nyekel piye mosok ngene. Jangan membantahku Manggran. Pegang hidung, krek. Ayo pegang hidung. Malah kayak once gading. Tegak. Ayo pegang hidung. Aku pas pilek kok. Kok mati gila nih. Ayo ben apa nek apa-apa kok pegang irung. Lah yo ora enek wis Kucluk jane ya? komandan apa model. Ayo. Nuli, Enek komandan lemu kaya tong ngene. Ora enek sarosku. tonggo brungkus kowe iki. Nesu. Ora nesu aku emosi kok. Monggo wonten pamundutan iki wau pas Nggih, Mbak nggih. Nuli menyesuaikan tembangipun ugi. Anjir. Monggo. Kasmara. Kok iso gubuk asmara? Lah napa? Sesuai karo Karakter. prestasi yang Iya, saya iya. dapat ya Mas. Oh, iya, iya. Alhamdulillah ndeknya aku lomba Al-Qur'an, Mas Wah. Al-Qur'an. Jadi kan guru ngaji to Mas aku kayak. Dadi lagune ya sing nuansa-nuansa Islami, Oh, sing ngoten. iso menjiwai jiwa. Jadi penonton sedaya ben iso merasakan. Ya toh, iya toh. Ya iya Kak. Mbah, Kowe iki mbok omonganmu aku ora iso mencerna. Mate Masuk. lomba Al-Qur'an iki ngeprint apa? Mbak kira maca Quran, khataman. Iqra. Lho, ikra kok sombong men sampean. Ikra ora Quran, Quran ki dhewene. Iqra siji lunas sak dunggahne loro gak iso. Lah kowe mari cek utang kok. Ah, batan iki ta. Oh, Jajal sampean piye? lagunya yang sesuai dadi ben iso menjiwai. Sesuai Mas. prestasi. Ben Oke, adem oke. ngrungokne ben adem ya sing lagune sing bernuansa. Tunjukkan kabisanmu Hayo, Mbak Nuli hayo. kanggo warga mriki. Kene wis apik. Pamerno, pamerno. Anjing, Kurniawan plus monggo sesideman. Kok Kang. aku plus-plus ki grup apa to? Seta-seta rungokne ta. Piye piye? Sesideman iki. Nuli ki piye to? Kowe ki kena Rungokno aku nek nyanyi kuwi ahli Mas. Nek bangsa delian no pinter. sampean wingi lomba apa? Ikra juara 1. Terus matur kono lagune apa tembange? Sesideman. Kabar lomba ikra kok terus sesideman. Lah iya. Jane kotlok ya. Aku bar lomba ikra kuwi terus selingkuh konangan. Astagfirullah. Goblok aku ya selingkuh sampai konangan. Lah Iki iya. lek delok omongane ketoke bar kebentuk patok bong Cina. Kok iso sesideman monggo. Monggo Mas. Digarap napa monggo Pun jalanan garap. ya oke. Nggih, garap rumah. Mumpung Mas Kok iso Ipan. garap lumah tak tapuk tenan lho kowe iki kok iso. Kan iku kok. Mbak, aja lungguh ning kono sampean. Mas Ipan garap nggih Mas. Ki Dan lanang, rame Pak. nggih, Ki Pak. lanang apa wedok to, Pak? Lanang. Wedok Mas delok. Wedok kok nek aku kok bekakah ngene. Oh perses kok. Perses jam motor tapi. Ayo Mas, Kurniawan. Plus. Bojone pedhot dalan iki wis. Lho. Ngatasi, Met. Ngatasi. Ayo. Jetono. Kono. Kono sing lanang. Luwe monggo kowe bocah gunung nadyan bocah gunung kaduganing jiwa raga kokah Senggak. Dalane ra gelem senggak iki to ben rame. Wah, Sik maca anu penyuwunan. antinya apa? Nyapa Mas? Alah ben ngono. Ben ngono. Oh, musiknya madhep karo jarwo Oh, aku. cah konsisten ya. Konsisten. Urip ana gunung ati. Kowe
Urip ana kutha gedhe kowe tukoke apa apa bae atiane sesi demam bakal kapujune. Terima kasih. Wedhot-wedhot ngamput. Kaget aku. Aja emosi ancen karaktere ngono kuwi. Ayo, pancen donya ki reno-reno. Reno-reno. Ketoke meneng jebul kaya ngono ki ya. Lah nggih, koso. Nyatane nggih regeng tenan dalu punika. Saestu panjenengan berdua yang jangkepi Mas. Ah nggih. Dados suasana iso regeng kaya ngene iki mergo panjenengan ugi jangkepi Nggih. membuat suasana semakin cair, semakin Alhamdulillah. indah. Sementing sedaya seniman iki saged nyengkuyung Iya. setunggal pokok setunggal Inggih. insyaallah saged ngregegaken suasana dalu punika, Pak. Betul. Langsung saja tidak usah berlama-lama. Kalau tadi ada Mbak Ana dan juga Mbak Nuli. Yang satu ini juga tidak kalah cantiknya. Yo, sapa? Wonten sinten menika? Ada Sosei. Susi po sosis. Susi po sosis. Susi kan di panggung ini kan Sosei. Untuk Anda. Wih, alalala. Iya iya. Iya iya. Mbak Susi, Mbak Susi, Susi Terima kasih. Denggule mak brak. Ndek sakit sayang. Iya sakit. Alah, alah, alah. Denggule mbok ocot. Kok modele kok langsung melu-melu ngono ya? Kok kaya mulai-mulai gimana? Selamat ulang tahun. Ulang tahun. Lah dalah. Selamat ulang tahun. Tisu. Bolongane. Wes penak. Ya nyapa kok mbok anu lapi tisu nyapa? Kecer sak teleni. Ya Iya. Apa? Nek wong pirang-pirang enggak parang Kene enggak sopan. kok ora apa-apa. Enggak sopan ya dia pundut. Enggak sopan. Delokenmu. Sak telenike kok terus mbok pangan iki piye to? Lah jere ra sopan. Maksudnya sak lene kok mbok pangan. Lah kancane keduman apa? Peken dhewe. Susi ya. Enje sugeng dalu Om. Sugeng dalu Mbak Susi. Sampean mau apa munggah musike ya kaya anak-anak lho. Kuwi Nggih. nek dilagono ya kenek lho Susi. Mosok to? Susi, kalau gede mau jadi apa? Wong aku nyemet tisu itu. Kowe kok ganggu aku lagi. Aku ngetes jalane iki latah. Iki jebul latah tenan lho to. Wong wedok ki rasa mbok tes. Oh, gak. Nek wis kondisi kaya ngono malah mbok kageti terus kowe iki padha karo ngrusak mentale Mbak Susi. Rungokno kuwi. Bocah kaya ngene iki Ya ya wis seneng gak. kaget. Maaf. Foto-foto. Foto cekrek. Korek ya foto. Lah ngono dhek yo ngene. Iki sing wedok bareng yo manut bae Kok lho. nganggo Kok korek. iki ngono lho. Nek enek sinden latah ki malah jombo go dolanan. Iya ngapunten, Mas. Paling gak malah awake dhewe ngurmati didandani sing apik latahe mbiyen ilang. Nah, Nggih. kula. Cium. Yo penak. Aku tak sing siji iki mah. Lah nyapa? Alah engko aku nyedak kowe tapuk. Ora. Ora, nek kuwi ora. Nyapa to? Wajah kok kono ditapuki ora. Tidak Nyapa? boleh. Sampeyan Dik. Foto-foto. Foto. Iso. Iki tak balene. Ben aman. Kene ku wonten pamundutan. Ayang-ayang. Ayang-ayang wis kok. Jotos. Iku mau lagu anak-anak urung dijawab karo Mbak Susi. Oh iya jawaban. Ah, piye? Susi, kalau gede pengen jadi apa? Sampai Enggak pengen jadi apa-apa.
blantek ilo Wis jarene. ketuwek. Ketuwekan lho. Kok blantek to? Ya disauri dijawab sing genah. Piye? Susi. Aku kalau gede mau jadi plantik. Dokter. Jadi dokter. Dadi dokter. Piye? Susi, kalau gede mau jadi apa? Aku wis gede wis Mau jadi dokter. Ayo kowe men, kowe sauri jawabane kowe. Kowe kayak pertanyaan. Aku apa kuwi? Kamu takoki apa to, Dok? Kowe nakoki Mbak Susi. Kalau sudah jadi dokter mau jadi apa? Cici, kalau sudah jadi dokter mau apa? Mau nyuntik kamu. Dah. Assalamualaikum Waalaikumsalam. warahmatullahi wabarakatuh. Menyapa masyarakat Nggih. Mojorejo. Dungane napa kagem warga Mojoledo niki? Tina Bono Bersih dusun. Nggih, bersih dusun. Mugi-mugi masyarakat Mojolegi dina Nggih. bono ing balak, Nggih, jinaket amin. ing rejeki, Amin. ayam tentrem, Amin. sing panen ya panenane wakeh melimpah Amin. ruah. Sing ra duwe. Berkah barokah sehat panjang umur. Halo, Sing Mbak. rong duwe bojo ndang entuk bojo. Amin. Sing wis duwe bojo rabineh ra apa-apa. Lah Pokok kok mampu. dongamu kok sok Pokok mampu gak apa-apa. Oh, Adil. Iya Tapi sementing adil. sayangnya gak ada sing adil, jadi gak usah. Ayo. Duh, timbang menyakiti hati seorang wanita. Ya mulane sampean dongan aja sampai dadi bojone. Lah ya Ya aja. siji kanggo selawase. Ha-ha. Pisan kanggo selawase. Lawase. Nah, Kaya to lagu. Sok lagu kondi kok sok. Kaya. Mangga. Enak tapi iki. Mbak Susi, Injih pripun Mas Tetep. perlu diketahui bahwasanya Mojolergi niki luar biasa sing mirsani nggih ketinggal atau Cangkem teruntut. Apa? Mojolergi. Biasa wong kene we. Wong kadangi Cuma lambe. lagi dikerok sindro Maksudnya ilate. ilat yo iso kesandung, Mas. Sandung bedino. Bedino Ya lah, wong komet mau nek ya mojo kendil ngono. Ya malah kowe mojo kendil, aku mojo legi cek apik. Bahwasanya warga mriki Mojo nggih, legi, nyuwun mojo sewu, kendil. warga ingkang guyub Rukun. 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 Lenggahe pun ketawis, Mbak. Nah. Jelas. Lenggahe pun rapi seketo Nggih. sae. Niki sing bagian ekonomi lah nika bagian VIP, Mbak teng nggil nika lah. Iku ya enak ning kono barang ya. Bila panjang omahe VIP kono. juga itu. Kuwi wis ra sama nek sek-sekan. Oke. Wis aman itu. Ayo toh. Ya Monggo. toh, apa iki lagune? Wah, Mas Wah. Toto niki pun duet kali jenengan. Engko Niki Oh. ora. Aku kan wis sampean urut. Oke. Mas Toto. A minor Mas kuncine jero. A minor. Aku gak yakin. Lah niku lho. Gampang kok sik. Nggih, Mbak. Antri sesuai keplek masing-masing. Keplek. Lah ya keplek. Wong ayu. Ari amin. Kok aminor? Memang jaluk aminor. Hei. Aminor. Wah. Sik to, Mbak. Ngono ki mbok ngomong karo kono biasane apa? Kowe gayamu. Ngono mbok tekoke nadane sepira ngono lho, Dok. Wong Dah. ayu. Melek to melek. Tresnamu kinarya tamba susatro ning patenku. Wong gabluk. Oh, gablok. Kok gablok iki jenengan ki malah yo rese kok tiba Lah apa to? Kok iso gablok pripun Lah to? piye? Nika lo nyetrom jenengan ngendikan gablok menika nderek gablok. Lah sing bener piye? Wong bagus. Oh, wong Nah, bagus. niku lho wong kakus. Aku si jumbleng neh tak tapuk kowe iki kok iso. Enggak, Mbak, enggak. Aduh, kene kowe aja merem nyanyi. Lah wong jenenge wong ngrayu ning Ora kono mesra. ada gak mesra kaya wong satru lho. Iki setengah wedi lho wong iki. Aku ki nek nyanyi karo melek mripat roh ayune sampean aku gak Alah. kuat gak betah. Ah, bohong. Mulane tak tutup mataku. Kok tak tinggal melayu gak ro. Gak apa-apa aku golek neh. Kowe iki kok Yo, disauri ora abot blas karo Susi. Wong bagus. Wong bagus. Antep. Bobotmu. Wong bagus antep no rasa timu tresnaku
Lah warung Mas aku wong wis bener-bener digandeng lho. Lah kok digandeng nggen. Aku ben ketok romantis. Ya ora romantis ngono kuwi apa ya karo dipangku. Oh, iya, iya. Piye ngono? Senadyan Oh, senadyan. ngarupi banyu segara Pas. rasa kurang bakal sirna. Senadyan punya Astagfirullahaladzim. Pupune rasane sikil kaya pupu tok. Kodhe nek sawitik. Muni mbok dawakno. Ora iso dawa nggenku. Ya iya. Apuk tenan. Cah lemu ya biasa to. Biasa piye? Alah angger sehat ya apik. Kowe ape ngomong cilik ngono ta? Aja ngaku to. Tak warai. Tak warai, tak warai. Gak Iya. apa-apa cilikoe kaya helikopter seser. Cilik iso muser-muser. Nah, kaya helikopter seser. Lah kaya cah kili. cilik diasmu. Dadi bang gede klimprak-klimpur ora. Ayo engko dijamoni to. Cilik iya. Kancane nyambut. Kalitane das capar. Apa? Lagune apa iki, Bang? Sayangku. Lagune apa? Lintang asmara. Sing mesra ya tapi ya. Ya. Oke, ada Lintang Asmara spesial untuk Mojo Legi. Ada Cak Dodok dan juga ada Susi Sibirikiti. Kowe dadi mak comblange. Iya. Aku nyokurno lah, nek awakmu keliru aku nyokurno. Oke, makasih kan. Akeh keliru nih, Pak. Yo, musik. Yo. Jiwa laka jikoko. Luar biasa. Maju lagi. Oke. Ijane apa lo sinden apa bekase kerne kok. Yo, Kalangan permintaan selendang biru. Oh nggih. Selendang biru. Ya, basa. Kuwi mbok gawe tayub kuwi kok iso. Lagi sing piye to, Dok? Oh, Selendang biru. Oh ya. Mbak Afi jumeneng yo, Mbak Afi. Mbak Afi. Niki limbuhan ngantos jam pinten, Pak? Ah, sak senenge. Setengah sekawan, Mas. Niku nanggap napa nyiksa. Limbuhan nang ngantos setengah papat Lah, ijane apa? Layak ngomong setengah papat lho kono wis nggo selimut kok. Ya, wis rangkep kene iki. Sesuk karek ngomong. Cedak wae kok. Ngomong ya. Pun samadyane mangke nggih, Nggih, Pak. siap. Nggih. Nggih. Monggo, ngesal Monggo, jipun Mbak wonten Afi. sinten menika? Mbak. Mbak. Tare Neng ayo main montor-montoran. Neng ayo main montor-montoran. Daripada montor beneran pikirannya pusing tidak karuan. Belum ada motor. Jelek duluan. Belum ada motor. Kok neng wis jelek dhisik. Numpak becak ae. Ayo ora apa-apa nge-grab malah rame. Neng, Kowe ndek ukara apa? gak duwe. Ora duwe. Kok piye to? Enteni. Anggite lek siap ngono. Sugeng dalu diajeng. Anje sugeng dalu. Yo ngene iki lho Pak, niki cocok lek didadekne garwa utawa bojo apa istri. Wah iya, dasare iki segan lho. Dasare ayu, meraati, pasuryane mencorong, mboten kados bojone niki. Nyapa? Mosok bojo kok bobote 187. Waduh. Kanten Mlebu tak sengaja. jedenge mbongkar lawang. Tak sengaja, dadi aku nak tanggapan aman. Lah aku di bojo ki. Tanya apa? Aku tanggapan omahku entek. Tanya apa kontak? Lah ya ora pengen ngerti iki polahe piye. Polaku piye? Ayo mesti di inceng. Monggo Mbak. Anje pambutane napa wae? Ambudutane Niki wau. Niki wonten gubuk asmara wonten, Wonten. bajing loncat. Wonten. Salam
Assalamualaikum. Salam Tresno. Salam Tresno. Salam Terong. Apa wau selendang biru? Selendang biru wonten, nggih. Salam terong nggih wonten. Lah, Anse. Ya. Sarengan Kurniawan plus. asalin. Kurniawan. Iya lah lali ya. Febri sopo? Mbak Api Febrianti. Afi yang isak kuwi jenenge Mbak wae. Api nggih. Afi yang isak. Jeneng wong Mas menungso Dodo. lumrah. Injih, Pak. Mas Dodo menika asalinipun saking pundi, Mas? Kula saking Bojonegoro, Pak. Oh. Nggih. Bojonegoro. Nggih. Menawi Mas Komet? Nggih, saking Bojonegoro. Oh, sami. Nggih, sami. Oh, nggih. Menika beda bapak, lain ibu. Jadi kalau kali Pak Komen ini mboten apa-apa. Ora nek sambunge apa-apa Nggih. ya, alhamdulillah. Nggih. Tindak mriki kula jam pinten, Mas? Kalau wau kirang langkungnya jam sekawan, Bapak. Oh, sampun Saking bidal? Bojonegoro, sampun berangkat Wah. saking Bojonegoro. Alhamdulillah lancar wau perjalanane. Ngoten nggih. Enjih. Wah, jam 4 wau kula tasih ngedoli tiyang, Mas. Lho, oh, Oh, nggih. ndok wau. Oh, nggih, mboten napa-napa. Merdamel napa mawon kersane sing penting halal, Pak nggih. Oh, nggih. Saged nyukupi kebutuhan keluarga niku sae. Alhamdulillah. Nggih, tiyang Nggih. jarane kedah usaha. Lah, napa niku. wontene. Nggih, Pak. Betul. Ah, nggih. Niki Dibacutke ya, Mas? lakonipun. Nggih. Anu sindene kurang loro. Oh, alah. Kalih langsung napa? Ora sitok-sitok. Wis tugas-tugas. Iya, mau dipasti lho Mas jam 1 kurang Ah, seberapa. nggih. Nggih, Kula nggih, kinten pun. jenengan ajeng ngendikan Kare pun jenengan niati nyekso. Ora ra. Tak kira tak Eh. ajeng ngendikan kripik gedang kripik telo ya, Oh, Mas. iki mau aku ya sudah komo-komo dewi. Nggih, Kanca-kanca apa ki kanca-kanca penghibur itu kan ya juga punya capek dan lain sebagainya. Ya. Mulai ki mau tak jami, sampean kan wiwit emang 1:30 kurang 5 to. Terus iki saiki jam 1:30 kurang seperempat. Wiwit kok 1:30 kurang gangsal pripun to jenengan? Iki mau lho jam setengah. Emang Kula jam awit iki? munggah niku wau jam 10:30 pun munggah teng mriki. Oh wis ta. Oh jam kurang. Mati iki lho Mas. Innalillahi. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lah saiki ra Pundi kula dole mawon jamin jenengan niku. Wae yo jam 20.000 wis. Nggih, Nah. kinten menika presiden salajengipun Mbak Rere tembangnya anu ya apa ki gendinge gubuk asmara wae. Ibu Kasmoro. Nggih, langsung didadekke. Di garap hip hop. Heeh. Wis mau nderek apa digarap apa modele. Ibu Kasmoro kok hip hop. Seekor kera. Ayo, monggo, terpenjara. Dik Rere. Ayo monggo, Dik Rere monggo. Yuk, Monggo, apa Pak. digarap apa? Ijel mik Mas. Iki cepotan. Aku
Alhamdulillah. Gubuk Kasmara. Mas Dodo, Mas Komet. Injih macange Mbak Limbo. Nggih. Sepisan malih kula matur nuwun nggih, Mas. Sami-sami. Sampun kepareng rawuh Injih. wonten dusun Mojalegi, Injih. Benda Pare menika. Injih. Mugi-mugi ngen kita sambung memitran Injih. lan atur lelipur dumateng sedaya para warga masyarakat seantero Indonesia. Injih. Dadi leres. jalaran leh kita meningkatkan ibadah, Leres. leh kita nggawe senenge semua masyarakat pecinta budaya. Amin. Nyambung Inggih. silaturahmi antarane Bojonegoro ngantos Inggih. dumugi Mojalegi mriki Inggih. mo. Ah, Nggih. kula jan pun mboten mentolo nyawang sampeyan. Lah mboten napa-napa. Nggih, Malam rupa hari ini mboten kula lalekne. ngoten. Suatu penyiksaan kagem kula. Matur nuwun Pak Wawan. Matur nuwun mugi pagi malih. Nggih. Anjir. Langkung lama malih. Nggih, Nggih, matur nuwun. matur nuwun nggih Mas Nggih, Dodo, Mas sami-sami. Komet nggih Nggih. sugeng tindak. Alhamdulillah nggih nggih. Nggih, monggo-monggo Mas. Ya, iki ditutup nganggo apa? Ditutup nganggo kur para waranggana. Ngono. Ya. Wah, jan.